Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun nglampahi gesang padintenan ing mangsa lumrah menika, kula panjenengan tansah imut menapa ingkang dados jati diri identitasipun murid-murid dalem Gusti. Kula panjenengan dikersakake supados anggenipun lelana ing alam donya menika tansah dados pepadang, dados sareming donya. Mila anggenipun nglampahi gesang iman wonten ing pasrawungan, kula panjenengan ampun ngantos kesupen, terus malah kelu kalian maneka warni arus jaman. Gusti ngersakake awake dhewe kabeh dadi pepadang, dadi uyah sing madangi, sing ngasinake, gawe urip pasrawungan menika nengsemake penak enak nikmat. Nggih, awit kabeh sing padang menika mesti langkung kepenak tinimbang peteng. Yen kula panjenengan limbang-limbang gesang kula panjenengan menika saged sae, saged penuh kabegjan, saged nindakake maneka warni bab perkara awit nggih padang. Nek peteng paling nggih awake dhewe mung tilem, nek niate elek ya maling, ngrampok, tumindak sing peteng-peteng. Ning nek padang awake dhewe bisa makarya, bisa mbangun pasrawungan, bisa nindakake apa wae kanthi cetha. Semanten ugi dadi uyah, sayur lan maneka warni panganan menika ya nganggo uyah. Nek ora ana uyahe mesti hambar, ora bakal enak. Semanten ugi uyah menika saged kangge srana kesehatan. Ning ampun kathah-kathah nek uyahe kakean mengko malah tensi, srana reresik. Biasane yen zaman sekolah rumiyin kemah gawe tenda, terus pinggir-pinggire tenda dikeki uyah supaya apa ben ora ana ula sing mara. Utawa uyah menika nggih saged kangge ngusir roh-roh ala. Nah, kanthi kula panjenengan dikersakake Gusti bangun gesang padintenan ing mangsa lumrah menika dados pepadang, dados uyah, kula panjenengan saged martakake Injil, martakake kabar kabungahan, kabar pamartobat lan penebusan dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab gangsal ayat 13 ngantos dumugi 16. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid dalem mangkene, kowe iku uyahing jagat, nanging yen uyah dadi tawar, kepriye anggone arep ngasinake maneh? Wis ora ana gunane, luwih becik dibuang lan didak-idak. Kowe iku pepadanging jagat,
kutha ana ing pucuk gunung ora bakal katutupan. Dian sing disumet ya ora bakal ditutupi, nanging dipasang ing ajuk-ajuk supaya madangi wong sak omah. Mangkono uga pepadangmu ya karep ben madangi wong akeh, supaya pagaweanmu kang becik diweruhi wong lan ramamu ing swarga diluhurake. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil saking Matius menika kalebet wonten ing sabda bahagia. Gusti Yesus ingkang paring sabda rawa dumateng para murid dalem ing wiwitanipun Injil Matius. Mirungganipun ing bab gangsal ngantos bab 7. Salah setunggalipun Gusti Yesus ngersakake paguyubaning murid-murid dalem, komunitas enggal ingkang dipun bangun dening Gusti Yesus menika estu ngetingalake pranatan enggal. Para murid ingkang dipun tunggilaken ing Gusti Yesus menika boten namung mikir awake dhewe, boten namung ubet ana ing jero komunitas, ning bisa asung paseksen menggaing pakaryan-pakaryaning Allah lumantar nggih pakaryan-pakaryanipun para murid. Mila Gusti Yesus ngersakake semangat utawi spiritualitas ingkang kedah dipun gegesang menika kaya uyah lan pepadang. Gusti ngersakake supados para murid dalem dadi uyah sing tetep asin. Ora ana uyah ki ora asin nggih, nek wis ora asin dudu uyah maneh. Mila Gusti ngemutaken ora ana gunane yen uyah kuwi wis ora asin, wis dadi tawar. Nek wis tawar ora bisa ngasinake. Mila identitas para murid dalem nggih ampun ngantos ilang, ampun ngantos tawar utawi ora ana kekasanipun. Nah, wonten ing gesang pasrawungan kula panjenengan dikersakake dadi uyah sing mbok omong sithik ning mesti krasa. Oh, sayuran iki dikeki uyah apa ora? Oh, roti iki dikeki uyah apa ora? Kuwi krasa. Awit nek ora ana uyahe mesti hambar. Mila yen Bapak Ibu wonten ing gesang langkung-langkung anggenipun domisili tempat tinggalipun menika kok sing Katolik, neng padukuhan kene mung nggonaku tok, mung sak kakak, ampun terus wedi utawi minder utawi ora pede. Dadi uyah ora kudu akeh-akeh, dadi uyah sing penting tetep asin. Kathah wonten ing paroki-paroki menika sak pedukuhan, kepara sak kelurahan, kepara meneh nek teng luar Jawa menika sak kecamatan sing Katolik mung sak keluarga. Mboten masalah, tumrap Gusti menika mboten masalah. Keluarga-keluarga Katolik murid dalem Gusti menika mapan ana ing pundi kemawon, yen dilalah kok sak perumahan menika mung dhewean menika sanes dosa. Sing penting tetep asin, bisa menehi rasa tumraping gesang pasrawungan, rasa sing enak, rasa sing nikmat. Semanten ugi dados pepadang menika nggih identitas sing ampun ngantos ilang. Lampu, dian lan maneka warni sing jati dirine dadi pepadang, nek wis mati ora ana gunane, mesti dibuang, mesti disingkirke utawa diganti. Mila murid dalem Gusti dikersakake dadi pepadang. Mbuh kuwi padange mung cilik kaya lampu teplok, kaya lilin cilik. Mbuh pepadange kuwi 1000 watt, nek kuwi lampu listrik ora masalah. Sing penting tetep padang.
Nglampahi gesang padintenan menika kula panjenengan sami mirungganipun tiyang Katolik, murid-murid dalem Gusti, tiyang Kristen, Kristiani, Nasrani menika ampun ilang jati diri identitasipun. Aku wong Katolik, piye carane sembayang wong Katolik menika diketingalake ana ing urip pasrawungan. Boten sombong nggih, menika boten sombong. Awake dhewe ya menunjukkan identitas. Mbuh kuwi ana ing pasrawungan masyarakat, ing kantor, ing pabrik, ing pergaulan padintenan. Lan kanthi menika sacara langsung menapa boten sadar menapa boten yen kula panjenengan tansah nggadhahi semangat spiritualitas ngestokake sabda dalem Gusti, uripe awake dhewe ya kajagi sae. Awake dhewe berjuang ngrawat dadi uyah dadi pepadang ana ing gesang. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.